Adinda Dimas Niken Salindri. Heeh. Gak enek Adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe. Aku Heeh. gak nganggep sampean nih kabeh. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak mau mana bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggamo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Ya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumah sak rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lho maksudku lha piye to? Loh. Kelek mau kendangnya aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan malu saya. Kok tetake. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek nyeluk aku piye kakak apa omo? Kakek. Iso kakek lho. Koyo lek om kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Ini Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Den, tahu nggak ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, Kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Ora dikek undangan. Mosok ngene. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Iki mau itu. Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, aku digorene ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang Terus saniki sik terima tamu, Terima tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Mosok apa to? Bayo, masa guru tenan aku sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Wis kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora usah dadak ngidek ngopo e. Mandek ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kitoke urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikowencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat sing entat aku meneng ah. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Aku Besok mau masuk bolak-balik. Malah diomong ning kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora. Suara ora. Enek 2 minggu
kagetmu. Masa ta? Aku mau nek rumah sakit aku. Kayak kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi nungguane batangku. Kamu lu kayak pas ning kene sewit ngono mau piye mau? Kayak katut yo. Kowe kayak nyecek-nyecek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. Ngono gilani to kok. Lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu kebelet to. Wes. Panggah bahasa bahas entut. Wah, jan. Gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti, Nyapa? Pati Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak De Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. Biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no kanggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak De. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh. Pak Nggih, De. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Enggak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak De gitu. Ah, Terus gue telepon, "Pak De, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. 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 Kalau terlonta-lonta. Terlonde-londe. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken Terus kok. gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak De. Oh, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak De, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok rene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. Pacarku Rabi terus Oleh kancamu. Oleh kancamu meneh wis bar. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no. Ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Iki kira-kira aku anak. becek pira? Alah 35. Kuwi 35 ae muncul. Wis pantes kuwi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi berarti kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu semangat hidupku. Ki pamane dhewe ndelok
De ndelok. Apa ndelok ya? Karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh iso Oh, kendel gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara iki kowe. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku ra penak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian iki. Ora apa. Wes. Ayo satu contoh kesedihan. contoh. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene iki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Iya. Won. Kakak, aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenang. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lah. Loh, ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sidang geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis tak kok bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi kesedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De.
Ya sampean medun tak tutne kok mburi kok. Alon-alon to, alon. Ayo Pak De. Coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Tapi iki Pak De emosi kaya aku ra iso golek wong wedok liya ae ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku kan contohe. Wong umpama. Umpama, Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Adam Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira nek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe ora sing nyurung. Aku tuh kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken apa meneh Niken ini salah satu jodoh sampean tapi dia iku meninggalkan sampean tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngono lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikir jenengan Niken niku. Anu ya, lakone gak masuk akal ya Pak De ya. Sik ta lah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kok niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing lah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken gak gelem. ya wis ngono ae wis, jajal. Lah aku usiren kan. Oh, ngono lho. siren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Kamu menjadi artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku, Niken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Mana ki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Tuh bablek kok arek iki. Gak daplek gak Niken saliti yo. Terimalah, aku nggak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki oleh dia. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rimio, hei. Rimio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling bambu. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan
Iki tulis sing kitongku kanggo sira hapsari ning kalbu esome kang manis matu doang bagus parasmu kang tanpa layak langgar ya iki dinane Natal makane malih wabang-wabang Kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin Wiwin sapa sih? ibuku Tadi kayak ngene. yo Susilo Badar. Aku putune sapa? Aku wis gede. Wis sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya apik-apik Jan iki mau langsung asline akhirnya mayangkara tenan iki ya iki. Jan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut.
Apa iso? Iso pop rock. Enek roke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Iya. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa memang tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Nanda. Oh isa. Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wis ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya, ya. Sore-sore padang bulan ayo konco padha dolan rene-rene babarangan rame
dosa kugeng makmur mataragung risang bobo ingkang sampun sama tengkane sawit bae diri memuji maring kersane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudling kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun sama tengkane sawit bae diri memuji maring kersane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon gelungamu muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari Maya. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya jemu bayi. Pak Sus, tasih enten malih bener iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok yo Lompokan Mas. Ya, wis minggu dhisik.